tapi gak iya, gak ga ya. anu aku yang lagi mateng kok eh ngangak sam udah udah noran nah, ya. nah dan itu bentur-bentur nah. ah lo ada lupa coklat dulu nanti iris lah, nanti iris ya nanti ya, nah, iris nah, kan nah, nah, nanti bagi nanti bagi yang sisi nah. lu tuh jadi dong sih ayo naya terus dapat dapat

Oke, pemirsa, ben rame, nah. teng, teng. dan tunggu, tunggu, celok, tunggu, tunggu, biar lagi tunggu, Lagi, pas tunggu, tunggu, ini tunggu, tunggu, sam. kok, tunggu, Kok Ini tunggu, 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 sini, sini yeah, yeah, yeah. Sini, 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 tak Sini, sini Ole, ole. sini, sini kue, kue. Ape, <laughs> <kine. laughs> Lah lagi ini paspora? aku kan an, Itu memang bes, laku, lana, putih. Oh, oh, ke, amini, usah, usah oh. putih biasa. Or, laki, tenang, laki laki. ya nek bulu tenang putih Aku kurang <tuh. tuh>, kurang. <tuk> Lai, ini ini pemirsa ini ini versi Mbak Desi yang banter. tak gua iki tapi bisa permisah. <tuk> oh jadi pengen kok. Ya. Nah, ajeng celok. Hah? Yo priku lokal iki nek utang kanggone Mbak Desi. <tuk> Gak ada, <tuk> hmm? ini, kaya. Ini kaya aku. Kaya. Ah. Nanggung. Nanggung. Rocky Terigu Ikri ya Arya Nah, nan utuk kok iki lho nan nah, Arya, gak gelem kok. Eh. Oh gak doyan wae orang e, eh. kok. Apa sekali cetek langsung kepanasin toh. Harus pi, harus okay, di, biasa. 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 Hmm. Jam. Hmm. Or, hmm. Yo 40, yo setengah jam lah. Okay. Yo gak apa-apa kan iku gedang mateng, nganu. Aku paling ki setengah jam. Banyuke tak ta, ocak-ocak terus sampe so. entek. Kan bedina

Enak. enak. rasanya. <laughs> eh, logine Enak. Kok, tapi kurang mateng, ah, Iya, tapi tetep ganteng. Eh, iku yo wis legi pas iki. selesai. Oh, jadi pangan anak gak doyanno? Ndene apa? Lombokane elek su kok. Iya, kok kurang mateng, Breng? enak sih, lho. Jadi mung Aku piring. Aku dadi tuman pemirsa, iso gawe iki dadi tuman. Bikin sekali itu berhasil terus bikin lagi. Kuwi lo pekno kuwi Eh, nek kuwi gak apa-apa. Iki iki kok, aku ora ngires wis. Engko gaweane iso. Enggak apa Eh, kok aku iso gawe neh? kan telurnya 4. lemang seprapat no? Tak gawe loro re.

iya itu gak sido gak sido ngaji berarti tidak aku balik mulai batu, sepi urung de budak nih. tangane Aku wis ape tak nek kipul, roti nih, mai, laris pemirsa yo. Danudan gawek iki mau. Roti bonu pisang. lagi iki mau iki nganu pemirsa. Ceritane kan Mae barudan ning nggone Mbak Kesi. Terus Mbak Kesiki ya pengen gawe Mbak, Mbak Kesing gawe. Seboleki mang ndekne bantet. Terus sing awake mak iki alhamdulillah ya pemirsa ora bantet. Dari pertama gawe mak ya wis langsung dadi. Jadi, Mbak Kesing mau ya podo ae pemirsa sakjane iku ukurane wis podo. Cuma gak ngerti kurang apa? Kemungkinan kaken gedange apa apa nek aran iki kake pemirsa. Mak yo gak ngerti apa kake n tepunge. tapi yo legi pemirsa. Jerene gulane kuwi 10 sendok, legone 10 sendok. Terus trigune rolah sendok, kaya ngono. Tapi alhamdulillah ki mang wis ngeratani wong sak pirang-pirang. Intine di, dipotongi Mbak Nana mang wis enak sapa lah ki mau. padhong ecipi. Dadi kan udan-udan pemirsa yo. Oh, magi terang bloko iki mengi. Suker. Iki mang make jane rono. Cuma make pas rono kuwi mbak kesi ya pirene. Ape moro ning nggonku nggawa rotine arep diduduna kaya ngono pemirsa yo. Dadi yo, yo wis awake mateng langsung tak gawa rono. Langsung dipotongi mau. Jadi, alhamdulillah wis manduwe sidik-sidik. iki mah tak kudu pemirsa. ini mah tak kudu nutupi ngene. Dine wis bar tekan omah. Ya wis. Eh, hmm. dadi kaya ono mau janiki, nek, pas sore ya wong akeh padha ngumpul pemirsa. Cuma iki nek esok sekitar jam Uh, setengah 10 esok jam tengah ngene iki gawe nek wong antekan bedhug pasare yo gawe nek dadi niki yo padha kabeh. Kok pas make pas rono ke mbak si ya perene apa dudono kok pas ana wong akeh reja. Dadi padha sonone ana sing ape mapak anake. Dadine yo yo wis ketepakan iso dibagi nek pas rameen kuwi seneng pemirsa nek, -nek. apa tonggo tanggane padha ngono ki nglumpuk cuma kan nek ning kene jarang soalnya wong iki padha sibuk nek jenenge wong putuk ki ge nongkrong-nongkrong apa piye kok esuk putuk-putuk 07.30 jam 08.00 jam 8 wis jatah budal ngarep putar ngarit ku paling orai ngatek jam 10.30 12 arek mulai ya pemirsa. Engko bar mulai sing umbah-umbah ning kali, sing podo isa-isa, sing ngopong ngono to. Ibarate kegiatan omah lah pemirsa. Lah terus, ayo ngatek bedug. Lah bedug kan <coughs> bedug kuwi kan wayahe wong istirahat pemirsa, wayai Wong turu siang kasare ngono. Ya gak ngarah metu dolan, pemirsa, dadi ning omah. ngantek jam loro setengah loro, berasar asar budal ngarit ne. Nganti sore. Dadi kan gak ana wong. Gak ana wong ning omah kasare iki. Nek gak wong isoran kono, soro asem isoran ning kono. Nek wong soro asem isoran kuwi Gak ana sing ngarit, pemirsa, wongi Yo, padha bar masak yo wis biasa kumpul-kumpul. Iyo, -kumpul. bukan elek-elek ngono ora pemirsa. Cuma kan terah wong wong ngarit, tapi orang ngarit kan video pemirsa. Dadi mbiyen make yo gak tau ngarit, soalne dibenkan make ora duwe ngono-ngon. Lah nek koyo saiki kan make wis nganggur, dadi nek gak ngewai ngarit Ini, gak penak make, pake wis pergawe kesel. aperaktifan iki piye koyo uh, terus terang saiki make yo penganggurane iki ngono mang komitsah ngarit. Penggaweane pokoke ngarit, ngresiki kandang, mun mang resik-resik omah wis umbah-umbah koyo ngono kuwi. Dadi wis eh wektune yo lor wis loro-loroh entek dhewe. mau wektune alhamdulillah untung Make wis bar ngared dobel pemirsa. Jadine pas Sudan ki make wis ning omah, wis nyantai. Mulane make barutan langsung metu jajal gawe roti ki ma, langsung rame. Tedalalah berhasil terus wis serok trike yo pemirsa dadine gak bante. Yos pemirsa cukup saat menaik video ini di di mawis rame-rame nenek salah omong tinggal laku perbuatan keluarga ini malah family malah family minta maaf yang sebesar-besarnya buat pemirsa ini KB terima kasih yang sudah mendukung dan support maaf sampai sekarang mudah-mudahan diberikan rezeki ini ngalir kok banyak kali aku kok banyak sekoro wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Ojo lali di like, di komen, di subscribe, ditutup abang-abang yang bisa mengikuti channelnya Malegini Family.